tangan support kowe. Pemanasan. Pemanasan ku ngono kaya robot nang batu. Bukan dhewe. Ya sing apik to. Ayo kok iya lho. Dik, mana lho? Ojo gur pamet bilang ya. Ayo. Ah, Dakon karo Mbak iki Bina. mantri. Buka karo Mbak Bina ndangkut. Mantri iki. Awas. Mantri bitik. Kok tangan lho, Bu? Lah kok tepuk tangan ki napa? Peh dulurmu ngono. Ya. Heh, Dulurmu ngono. sing tau kenal aku. Wong kowe iki reokan ngene iki aku pegel kok ngejak dulur ki nyapa. Apa? Wis iki mbokmu melu. Yo, Pak Lekmu melu. Oke. Terus itok ki ari-arimu ki yo melu. iki nudu ari-ariku. Sing nggone omahku. Ngomong aku, ayo. Lesuwe. Wes balik. Nyeneni pola sing apik. Sing kene Pak Mboke sing kono gendakane. Palaku. Gendaan matamu. Iki ngono senene iki. Lha iki ning jeneng apa to dulurmu enek? Aku tak padha ketika aku 100 kok sing beli ngono. Tak delok saka untune. Lah nyapa ngono? Karo loro. Ya wong iki beda-beda nggih. Jenenge ciri khas manungsa iki beda-beda. Ngono kok. Kodrate ya beda-beda. Iku lek ngerang rada ndak, roke. Nek kota wong Jawa ketutup nyapa to? Kok celitisan. Menika lho dibahas Mas Purari. Nyapa? Kalau Mbak Eka ku lho jogno. Oh, rabi ya. Lah iya rabi tasakuran kok diketokne masyarakat iki ben roh iki acarane apa. Oh, kene apa merem kok tau matenan. Maksudnya ngene lho nggih, Mbak Eka karo Mas Punari iki nanggap reok rene kuwi dalam rangka apa? Dalam acara apa mergo duit. Ora ndek duit bosok. Bocah iki kok angel. Maksudnya iki nekane aku karo kowe wong loro, terus kanca-kanca satria muda sembodo iki teko kene iki lho acara apa? Reokan. Iki bukit. Giliran. Oh, alam Mbak Eka iki nanggap-nanggap apa goblok. Lah gitu. Lah iki kowe iki ora go ngejak mbokmu, ora ngejak pakmu, ora ngejak gendakmu, ora ngejak ari-arimu. Lah iki kakangmu menika alhamdulillah Ngono adikku. Mas Purari ngono. Ngono kali bae. Mantan iki nek. Weh. Nyapa? Nyapa? Mangane kok bising. Kita pegang. Kita pegang. Ya ora ngono kuwi. Iki kandhane iki mesra, ingin didekat sang suami terus. Tak ditani. Nyapa? Pak bukuwe. Nyapa? Yo tresno ngono lho. Nyatane bibit. Amin ya Allah. Ora kowe. Lablok. Ah. Teko. Wong ngene kono meke ngicip. Aja sampe godhog iki sampean to, Bu. Lah iku anakmu dhewe. Mantan ki nek serasi ngene iki. Mesemen duwe bisul sitok-sitok nangis. Loro. Iki iki loro. Bisul. Iki loro. Heeh.
Ojo karepmu dhewe. Reo Kang Geden menika sudah terbukti sosiale mempelai berdua kuwi sangat baik. Nyatane kanca-kanca saka perantauan teng Taiwan nggih melu ngredenge swasana reokan ing sonten menika. Lha iki ya angel nggih gawe acara reok niki ya kelasé paling endak ya camat lah. Jatil ya 11. Dadak papat. Ganongane dirolupatno. Kowe iki nek dijak omong kok. Nek iki tak jak omong iki lho. Omong dhewe. Aku ki omong karo kowe. Lha ya paling endah iso ndongake. Mugi-mugi teman-teman kekalih dadosan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ayem asale bangun rumah tangga. Rezekine lancar melimpah. Enggak diparingi momongan. Lah kok walang rek kaya ceret. Aku ya pengen dipeluk ngono kuwi lho. Iki nyapa to? Kowe iki nek pengen dipeluk ari-arimu lho. Kamu. Ini ngono disuntik malah dokter melu panuno. Ya paling endah ya iso ngonceki acara sonten menika. Apa kacang donceng? Wong manten iki tembunge saka kuno saka wong Jawa iki aja sok golek benere dhewe ning barang salahe. Ben hubungane rumaket tentem ayem sampai besok. Iya ngono. Mereka kalau Mas Ponari ini termasuk pasangan istimewa. Istimewa. Berjuang bersama dari nol, menguasai balik reokan menghibur masyarakat. Yo ora lali karo tanggane. Oh iya bener. Dadi duwe rezeki ora kok dipendem dhewe dinggo dhewe ning ya dibagek-bagek men. Ning wong loro iki enek dua karakter. Iki pembalap, Sing iki pemborosan. lah kok kowe iso ngono kuwi lho. Lah jenenge pembalap kuwi identik dengan motor yang boros. Mergone kuwi lak playune banter to. Nah, kok tak duduhi iki lho. Ibarat aku Mas Ponari, kowe Mbak Eka, aku Mbak Eka. Umpamane ya, kowe Mas Ponari, aku Mbak Eka. Sayang. Kuwi lak tumpakmu RX King. Piye iki kan? Saka kono. Sun. tekan gocok. Sayang. Lah kok paling otot-otot kuwi lomba apa? Apa? Kuwi lah Alfa. Jajal rada rono. Sayang. Apa sayang? Kesini dong. Lah kok Wonge bati balapan. berarti bapak sakit baterai motor tak wingker duratan pisang kas berarti bolak wis mari sayang kesini dong ketemu gaya macet-macet ki napa Motore mlebut. iki bapak-bapak ini tak seneni sisan mergo ya didongane paling enggak ning kono kengke lah enek disuguhi jajan dadah Ini tak anu nih, Teh. nek rege kengke lho Kowe iki lagi tak setelan omong-omong. Jajane bontak ganti yo. enek dadah Jadah. Jadah iki jadano sajadah. Kowe sak kerja-kerjamu, sak sibuk-sibukmu salat kali Ponari. ya apik lho ya oh ya aku yang nek digugu ngono kan jane lambemu Buok. Bayaran piro? ya ora oleh ngono kuwi terus sitok kas nek sandinge dadah keke enek gedang Gadah. Jadi gegayuan. Dari bakal padang. Gegayuane pasang lori muga-muga bakal padang. Mulai dalan lurus besok boleh rezeki akeh ora lali karo Tuhan. iya bener iki lho Aku kok jangan terus ijine gedang ojo angel. lah yo mengenek rendingan Utekku ajar.
ranggingan. Ranggingan. Rang. Apa iki? Pulang ye. Ayo pulang. Rasa Ayo tebak sama lain. Langsung lagi dadi siji. Ayo urip bebarengan bahagia. Dalam sendiri lho Monggo ya. badhe makan saksi kamu. Ngomong warahmatullahi. Wila sira. Enek eng. Ari. Ngopo kok Lah mriki lho. Mriki Mas. Lek sing masalah kok lari ra hidup kowe kudu trimo. Iwak tang. Oh, ono kuwi lha ketemu to. Sampe Betok. Oh, ya piye. Gagasan dalam rumah tangga ini sing pertama manajemen kudu diatur sing tetep lurus. Mula rumah makan. Hei. Kamu makan. Pindo. Gi. Reng NG karo gi. Biato nyambut gawe sebagai wong lelaki, awak dhewe sebagai wong lelaki. Awak dhewe kerja keras, ora rodo iki pira sepenting kanggo bojo. Oh ya apik kaya ngono kuwi. Dadi ngabekne wong lanang kuwi tugase kerja keras didik keluarga. Saiki Nganduro budi pekerti sing apik. Oh ya ketemu ya iki bocah iki. Tonggo-tonggo nek kowe repot iki lari. Tak bacok ngono. Tapi kok resune apa to kok? Apa nek mau aku pegel. Nyapa? Iki arep bojone kok. Aku lak cipat-cipat kok Cipika-cipiki. tak kira karo iki. Lah nyapa? Malah bapake boyman. Wae kok sing ngobrol kabeh. Ya ora kok dilat. Nyapa? Ngene tahu. Gerak kok iso. Enene siji kas. Lagi ayo. Nek batang iki wong masak. Yo. Ene sing kas. Apa? Kacang. Udah tak jebak. Itu brek. Ini kira itu jebak. Kacang. Kok jangan kencangkem. Wah, ora. Kok iki golek pangan sambokan kok nemu klakot aku. Wes pokoke kanggo keluargae. Pokoke. Raiku loro. Mbak, temen aku, Mbak. Ya kan tahu, Pokoknya bahagia selalu. Kowe rumah tangga sukses terus kembali ya. Ibu yang sehat. Amin. Ikhlas. Fotoku iki nyapa to? Kowe iki napa nari iki kok iso? Aku ra seneng aku ngono kuwi. Mas Bonari paling bijaksana. Oh, nyenengake di dalam hati. Oh, amono. Oke, Sakinah mau sama Roma langsung saya bangun rumah tangga. Gak tulis udah oke. Itu panjake yo nom-nom ganteng-ganteng. Ini agak hubungi Mas Kevin sama Sogi. Seperti ada anyam. Sudah ya, ayo toh, apa? Hei.
Satu Romat. Satu Romat. Ada ini ora kok perkara apa-apa. Kaya kok gira ngene lho. Tumono iku tak tok. Itu mau nyampe lho. Warai. Pengen aku. Ya ya itu bebas basu. Lah ku lari aku dhewe. Diwae. Dibarengi gedrek. Jangan gini. Apa jalur tulung ngasih? Ini tak sampai gitu balik ini. Mas aku jalur tulung mulai Pak Ono. Tulung apa kelelep babinya begini. Gotong royong mau ora kuat karo dhewe. Kang Ono ya wong loro.
Thank you.